Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah solih-solihah. Pripun kabare dina iki? Muga-muga tansah pinaringan sehat lan semangat ya. Dina iki kita badhe sinau basa Jawa ulangan 7 tembang dolanan. Sadurunge sinaune diwiwiti, aja lali padha ndonga muga-muga sinaune berkah lan manfaat. Tujuan pembelajaran yang akan kita capai hari ini yaitu setelah mendengarkan tembang dolanan, mentok-mentok siswa dapat menjelaskan isi tembang mentok-mentok dengan tepat. Siswa dapat menjawab pertanyaan sesuai isi tembang dolanan dengan benar. Gatekno tembang ing ngisor iki, banjur lagokno bebarengan. Nah, bocah-bocah, sakwise nembang bebarengan, saiki ayo dikerjakno tugase. Sing nomor 1, nembango tembang mentok-mentok, banjur rekaman nganggo voicemail utawa video. Sing nomor 2, wangsulana pitakon ing kaca 81 banjur difoto. Kirimno tugasmu ing guru kelasmu dhewe-dhewe. Sugeng sinau basa Jawa ya bocah-bocah. Tetap semangat, tetap patuhi protokol kesehatan. Sugeng ketemu maneh ing video pembelajaran selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.